A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Damel ke palaran pangkur nggih. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngerti sifat pangeran kang wis nyipta kumelareng bumi langit uga saraya mega mendung isen jagat kang supaya menungso gelem syukur katunggol mboro kadonyan satempat lalen mati perahu layar manungsa dole ora ana akhire A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ternyata kabel lampu lebih menarik daripada saya. Kalau ulangi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Imamil muttaqin sayyidil ghari muhajjalin. Wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kana awalu kalamihi la ilaha illallah wa akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Allahumma. Wa qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Amin Allahumma. Amma ba'd hadratal muhtaramin wal mukarramin para alim para kiai alladzina hum warasatul anbiya ingkang tansah kula mulyaken. Garsanipun pengasuh pondok pesantren Raudhatul Tulab, garsanipun Romo Kiai Haji Rahmat Mubarak ingkang tansah kula mulyaken, ingkang tansah kula ta'zimi, garsanipun sedaya para dewan kiai keluarga besar wontening MWC Windusari, PAC Windusari, napa dene Ranting Windusari.
wonten dusun Ngadi Gunung. Ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Dewan Suryah Tanfidiyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, rekan-rekan Nita Ibnu IPPNU yang saya banggakan. Sedaya para muallim, para masyayikh, para murabbi, guru-guru kita, imam masjid, imam mushola, takmir masjid, takmir mushola, guru TPQ, sedaya para ustadz-ustadzah yang sama-sama kita ta'zimi kula muliaken. Para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati, pangembating praja pandam pandeming kawula dasih songsong agung wonten ing Kabupaten Magelang, ngarsanipun Bapak Haji Zainal Arifin lan ugi ngarsanipun sedaya keluarga besar Forkom Binca Windusari, Bapak Camat ingkang tansah kula hormati, ugi jajaran TNI Polri kita. Ngarsanipun Bapak Kapolsek, ngarsanipun Bapak Dan Ramil atau yang mewakili yang sama-sama kita hormati, Babinsa, Babin Kaptimas yang sama-sama kita hormati, pemerintah desa Windusari, ngarsanipun Bapak Yusuf Hidayat, sedaya perangkatipun Bapak Carik, Bapak Kadus, Bapak RW, Bapak RT, seluruh perangkat, semua jajaran perangkat, kabeh perangkat dan seperangkat alat sholat dibayar sah. Alhamdulillah. Ingkang tansah kula hormati jajaran panitia pemuda-pemudi Ngadi Gunung, pemuda-pemudi Windusari Karang Taruna yang saya banggakan. Lan ugi rombongan saking pundi niki? Genito. Oh nggih, ingkang sama-sama kita hormati, muga-muga lancar laris barokah. Amin. Lan sedaya para rawuh ma'asyiral muslimin muslimat, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at rahimakumullah. Allahumma monggo kula derekaken menekung bocah ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, kita harapkan syafaat milain dunya tumugi wonten akhirat. Amin Allahumma. Nomor siji kula matur alhamdulillah, kesempatan sore hari ini kula bisa berkumpul berjumpa nderek tabarukan kali para gus kali para kiai wonten ing Ngadi ingkang tansah kula takdimi sedaya. Kula pribadi orang nyana, orang liga, orang ngira, orang menduga, cara bahasa Inggrisnya orang nyana babar blas. Pada sore hari ini kita berjumpa, bertemu dengan masyarakat Windusari. Kita punya rencana, saya punya keinginan, panjenengan punya keinginan, tapi takdir Allah sing berlaku. Dan yang terjadi pada sore hari ini sedaya atas saka rahmat ridane Gusti. Menungsa bisane mung budidaya, mung rekadaya, mung berusaha. Sowan kula teng mriki memang saya berusaha, tapi sedaya atas kehendak ridane Gusti Allah. Cara bahasa Mesir romyatan min ghairi romin. Kula pribadi orangnya orang liga sama sekali, orang liga babar blas. Nomor siji diparingi kesempatan, diparingi kesehatan, bisa berjumpa nyambung tali silatu, derek halal bihalal kali masyarakat Windu. Lah iya godhong jati godhong layu Windusari I love you. Lah alhamdulillah. Nomor loro nomor dua, kok yo hebat masyarakat Windusari. Kita sadar kita di antara makhluk yang lain, menungsa adalah makhluk sing paling sempurna secara wujud, secara jasad. Memang manusia walaqad khalaqnal insana min salsalim min hamaim masnun. Manusia sungguh manusia asale dari saripati tanah, dari tanah sing dibentuk, dari lemah lempung sing dibentuk. Mulane manusia hebat.
hebatnya kayak ngapa, ampuhe kayak ngapa, alime pol, gantenge pol, ampuhe pol, baguse pol, sektine pol, glowinge pol. Hari ini pada berlomba-lomba glowing akan wajah, pakai skincare, pakai foundation, pakai balsam apa? Blush on, ya balsam. Pakai blush on. Wong nganti Mbah Putri ora gelem kalah kok karo putu-putu sing ayu-ayu. Tuh putu, apa Mbah? Kaya kowe ayu temen dadi putuku wedok, senenge nganggo apa to wajib bisa glowing mencorong kaya kecorong ngono, bisane kileng-kileng apik nganggo apa nak? Aku Mbah nganggone skincare. Tangan bisane alus wangi pakai Scarlett. Mbah Putri mau kalah mangkat maring pasar Windusari, mangkat nyang pasar Magelang, maring toko tumbas skincare keliru fresh care. Mangkat wong kepengin tangane mulus, tangane alus, mangkat maring pasar tukune tumbase Scarlett malah keliru sunlight, rontok kabeh kulite. Lah yo hari ini kita berlomba-lomba ngapik-ngapiki wajah. Hari ini kita berlomba-lomba disawang enak, disawang nang wong liya kok yo disawang ayu. Wajahe glowing, wajahe padang mencorong, raketang sikile polang. Lah iya kita berlomba-lomba nuwun sewu hari ini. Yang tadinya inamal a'malu bin niat kok dadine inamal a'malu bin rai. Semua caranya tergantung karo rai. Hati-hati nduk. Kalau kamu hanya mempercantik wajahmu saja, cantiknya wajahmu hanya akan membuat laki-laki menatap. Tapi indahnya akhlakmu, bagusnya tata kramamu, bagusnya indahnya unggah-ungguhmu, bagusnya taatmu karo pangeran akan membuat laki-laki menetap. Laki-laki yang baik, laki-laki yang bagaimana? Bukan laki-laki yang mampu mencintai banyak wanita, tapi laki-laki yang hebat yang mau mencintai wanita, satu wanita dicintai tapi dengan banyak cara. Allahumma. Dan suami yang baik, istri yang baik yang bagaimana? Istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup sengsara sekalipun. Tapi suami yang baik adalah suami yang tidak akan pernah rela istrinya, anaknya, keluarganya hidup menderita. Nggih napa nggih? Ya walaupun kula belum urung duwe istri. Tapi insyaallah sing pada jomblo. Sing podo urung duwe jodoh pikantuk jodoh sing soleh sing solehah. Allahumma. Jodoh bukan siapa cepat tapi yang tepat orangnya dan tepat waktunya, keluarganya barokah, menikah hukumnya sunnah, tapi sekali menikah menjadi keluarga bahagia hukumnya wajib. Sekali nikah hukumnya wajib bahagia, maka doa pengantin sakinah mawaddah rahmah barokah, keluarganya barokallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum fi khair amin Allahumma. Kembali ke laptop pengajian. Manusia memang secara bentuk walaqad khalaqanal insana min salsalim min hama'im masnun. Ampueh menungsa kaya ngapa, hebate menungsa kaya ngapa, pintere pol, gantenge pol, sektine pol, glowinge pol, mansunge pol, ya Allah ayune pol, lambene tipis pol, pipine gemoy pol, ayune putih pol. Tapi menungsa asale dari tanah, makan hasil dari tanah, mati kembali ke dalam tanah. Asale saka lemah, makan dari hasil lemah, mati ning jero lemah. Ana Windusari mati di delaning toples. Asal dari tanah, makan hasil tanah, mati dipendem ning jero tanah. Menungsa asalnya dari tanah.
Hebatnya kaya ngapa? Sadar manusia ora kena sombong. Kenapa? Hebatnya kaya ngopo? Asale dari tanah. Mulane nek jenengan duwe tangga, senenge ngrasani, senenge bodoni, senenge gawe Allah, senenge fitnah sana fitnah sini, senenge gawe cidro sana cidro sini, senenge gawe ontran-ontran ora gelem rukun. Ya wong kuwi asale ya dari tanah. Mungkin lek gawe saka tanah sengketa. Lenggawe saka tanah sengketa, paling pol tanah longsor. Manusia asalnya dari tanah, satu. Nomor dua, walaupun begitu manusia adalah makhluk yang paling sempurna di antara makhluk-makhluk yang lain. Mulane disyukuri alhamdulillah. Irung kula luwih bagus ketimbang irunge jaran. Kuping kula, kuping manusia luwih bagus ketimbang kupinge gajah. Nggih napa nggih? Jaran sekalipun, kalau kita kenal jaran di Windusari, jaran itu hewan yang luar biasa. Tumpakane Pangeran Diponegoro, tumpakane Sayyidina Ali, tumpakane para sahabat ingkang mangkat perang, tumpakane para pejuang-pejuang kita, tumpakane panglima besar kita, tumpakane wong-wong pinter zaman kerajaan rata-rata kendaraan cepat numpake jaran. Tapi jaran hebat kaya ngopo, jaran ampuhe kaya ngopo, lebih mulia daripada manusia. Nek perkara kuat kuda, kuat jaran, kuat turonggo, kuda, jaran sama saja. Kemudian nek perkara ganteng aslinya yang ganteng jaran daripada ulin. Loh, kalau bagus saya. Kalau ganteng yo ganteng kula. Tapi nek gagah jaran. Nyatane iso narik andong, nyatane iso narik dokar, ora nono kesele jaran, tumpakan ketika mangkat perang jaran hebat, ganteng bagus jaran, pakai kacamata, jaran, pakai kacamata, pakai sabuk, pakai sepatu ning ora katokan. Mlaku gundal gantil. Ya kenapa walaupun jaran hebat, jaran pinter, jaran akas dan terengginas, tapi lebih mulia masyarakat Windusari. Soalnya masyarakat Windusari wis disabdo karo Kanjeng Nabi. Kalamun ngertenono masyarakat Windusari kecekel mulya lir kaya mutiara. Arba'atu jawahir fi jismi bani Adam. Ada 4 mutiara yang membuat 4 ini membuat masyarakat Windusari mulia. Dan 4 ini mutiara menghantarkan kemuliaan masyarakat Windusari mulya dunya mulya a. Apa saja mutiara itu? Yang 4 mutiara itu Bu, mulane dijaga dengan baik 4 mutiara ini. Nomor 1 mutiara yang pertama adalah amal jawahir fal aqlu. Yang pertama mutiara itu adalah wujude akal. Hewan bekerja, kambing bekerja, kerbau bekerja, tapi kerjane nganggo okol, orang nganggo akal. Lah kita mampu ngangon kambing, mampu menjinakkan jaran, mampu nang sirkus menjinakkan hewan buas sekalipun, ya goro-goro akale menungso. Kayu atau kaya ngopo kayu, nyatane pakai sono keling, di dalamnya ono wujude wesi aji, ono tombake. Ndak bisa kalau tanpa akal manusia. Ini tombak pakainya sono keling kayunya. Atau kaya ngopo kayu, begitu kecekel nang menungsa dadi sesuatu yang bermanfaat. Wesio kaya ngopo dadi mobil, wesio kaya ngopo nyatane timah dan tembaga dilebur dadine perunggu. Ndak bisa kalau tanpa akal manusia. Gawe wayang ndak bisa kalau tanpa akal manusia. Kulit kerbau paling sae,
kulit kerbau dipanaskan ning srengenge supaya garing. Setelah itu digambar wayang apa tokohnya, Werkudara misalkan digambar, kemudian dipotong, ditatah, kemudian dilobangi ono uki, rane ono tata, hane wujud wayang putihan tinggal dicet, cetnya yo apik, bareng dicet paringi gapit, wis paringi gapit itu pun pakai tanduk kepala kerbau gapit sing sae. Coba ndak bisa kalau tanpa akal manusia. Begitu wayangnya dadi nggondalang kaki dalang, ndak bisa kalau tanpa akal manusia. Wayangnya sudah jadi Werkudara, ono suluk, ono antawecana, ono suara wayang. Sikro bolong kang tumingal acambo samya medal lilir dadet wilenting godo muncar nyumangundoni suara wayang ya ana ilmune dengan akal manusia. Suara Werkudara gede dhuwure kaya Gus Rahmat. Allahumma kula ngenjang nggih gede dhuwure kados Gus Rahmat ngenjang. Kalau sekarang kan ya ini bukan kurus tapi langsing. Iya Bratasena, iya Gajah Sena, iya Jagal Bilawa, iya Putut Ujagiri. Kaya Gus Rahmat lho suwantene gede. Iya Bratasena, iya Gajah Sena, iya Jagal Bilawa, iya Putut Ujagiri. Ketemu buta Gandharwa. Ana buta gedene sasinggar jagat ngaku jeneng sapa sadurunge mati tanpa aran. Lah dalah. Oh lah. Ana bawongan satria gagah gedhe dhuwur sapa kowe takon nglawan aku Werkudara. Werkudara ya Bratasena, Bratasena, Gajah Sena, Gajah Sena. Iya. Tidak bisa kalau tanpa akal manusia. Yang pertama, mutiara ada pada masyarakat Windusari. Nomor satu adalah al-aqlu, wujude akal. Ternyata akal jangan dibiarkan liar. Semua manusia yang butuh itu semuanya punya akal. Tapi Jeng Rasul datang untuk apa? Untuk bisa menjadikan akal sesuai pada jalur yang benar. Kalau akal tidak pakai jalur yang benar, akhirnya semuanya dikasih logika. Opo-opo diakal, opo-opo diakali, opo-opo diakali. Maka agama datang. Mutiara nomor 2 masyarakat Windusari adalah wadinu, agomo. Akal mengatakan lanang jodone wedok, wedok jodone lanang. Lanang ya senenge watun, watun senenge lanang. Akal, masuk akal, logika. Wong nyatane berpasang pasangan. Ono sendal yo kanan yo kiri. Cara pasangane ono jodon-jodon kodrating alam, ono jodon-jodon kodrating menungsa. Jodon-jodon kodrating alam ono awan, ono wengi, ono panas, ono adem, ono terang, ono udan. Nyatane kodrating alam. Jodon-jodon kodrating menungsa ono bapak, ono ibu, ono lah iya ono paman, ono bibi, ono kakang mbakyu, ono adik nggih, ono eyang putri, eyang kakung, ono mbah putri, mbah kakung, ono lanang, ono wedok. Wong nyatane jodon-jodon kodrating menungso. Akal mengatakan lanang seneng wadon, akal. Tapi yang menggiring sesujalan yang benar apa? Agama. Jeng Nabi datang, iya. Lanang seneng wadon, iya. Lanang seneng wadon, iya. Tapi jangan lupa carane sesuai dengan aturan syariat. Silakan lanang seneng wadon, monggo. Wadon seneng lanang, silakan. Aturan berlaku. SK syarat dan ketentuan berlaku. Silakan di nikah. Caranya apa? Ono waline, ono seksi loro sing adil, ono ijab, ono qabul, syukur-syukur bayar mahar. Mung dengan kalimat saja mampu menghalalkan barang haram. Qabiltu nikahaha wa tazwijaha bil mahril mazkur halan. Saya terima nikahnya A binti B, mas kawin seperangkat alat sholat dan uang 5.000 rupiah serta sarung cap gajah meriang. Dibayar utang.
Saya ditanya, Gus, kalau nikah maharnya utang bagaimana? Sekalipun jenengan pengen nikah, sekalipun maharnya utang, nikahnya tetap sah. Walaupun mahar utang, Mas, inggih. Saya terima nikahnya Siti binti Bumi. Mas kawin seperangkat alat sholat dan sarung cap gajah masuk angin misalnya. Sarung cap gajah masuk angin, dibayar utang. Sah nikahnya, walaupun nikah maharnya utang, tapi secara hukum nikahnya tetap sah, cuma jenenge beutang, sampai kapanpun wajib ditunaikan. Wong kepengen sehat, wong kepengen selamat, kalau bisa yo aja duwe utang. Utang dadi pikiran, kang pikiran dadi penyakit. Nggih. Baik utang omong, mulane menungsa asline ndak boleh punya janji. Menungsa aja gampang nibakna janji. Boleh janji tapi kudu menyertakan asma Allah, artinya nyuwun ridane Allah. Quran sing dawuh, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadda illa ayyasha Allah. Kula jenengan dadi wong aja gampang kegagan kaya iya. Anu yo ngesuk kondangan, oke siap. Anu yo ngesuk mangkat nampa BLT ya maring balai desa mangkat bareng. Oke siap. Oke siap. Oke sanggup deal. Kayak iya. Katakan insya Allah. Wong sedaya atas kehendak Gusti. Termasuk nadar, Bu. Nadar boleh monggo, tapi SK berlaku. Mas saya mau nadar utang karo Allah boleh? Boleh. Andai anak saya bagaimana nantinya akan saya gini boleh, tapi jangan lupa jenengan duwe nadar kok nganti supe dengan nadar penjenengan, besok nang ora-ora mahsyar dadi beban nggon jenengan. Ana wong nang jedul kok alam kubur, nang ora-ora mahsyar wong ndodok tongkrong ra iso ngopo-ngopo. Jangankan melayu banter wong ngadeg jumeneng wae kabotan. Kenapa? Nang dunya duwe beban, nang dunya punya sesuatu yang memperberat dia ketika ning ora-ora mahsyar sing kudune bles mlebu swarga masih ada sesuatu yang belum selesai. Mulane nek ana wong mati, kemudian ana uang takziah dari masyarakat, ahli waris, sahibul musibah kudune paham, uang itu serta-merta bukan untuk foya-foya, perkara nggo dina 1 sampai 7 oke, tapi itu setelah untuk ngurusi nglunasi utange si mayit. Perkara ana rezeki lebih oke, untuk dina 1 sampai 7 selamatan 40 hari, selamatan 1 setawa 1000 dinane iya, tapi itu setelah untuk nglunasi mbayari utange si mayit, ben mayit ora ana beban nang alam mulane sunan Nabi wa qada uddaini, enggal-enggal nglunasi utang. Utang ya sunan Nabi, wong Kanjeng Nabi ketika sedo baju perangnya tergadai oleh orang Yahudi. Utang ya sunan Nabi nggih, tapi jangan lupa enggal-enggal nglunasi utang ya sunahe Kanjeng Nabi. Bapak ngendika, "Oh, jebule utang anu sunan Nabi ya masulin." Zak. Ngesuk praktek. Assalamualaikum Pak Gede. Kenapa Mas? Kula niki sepisan silaturahim. Kaping kali kula badhe nglampahi sunah Rasul. Sunah Rasul apa badhe bojo malih mboten, ngapa saya arep nyili duit. Jare utang sunah Nabi. Nggih utang ya dilakoni Kanjeng Rasul sampai akhir hayat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika badhe wafat saja niku baju perang Kanjeng Rasul tergadaikan oleh orang Yahudi. Itu saja ya duwe utang Kanjeng Rasul, nggo tumbas beras untuk makanan dahare Kanjeng Nabi. Utang untuk dahar niku Kanjeng Nabi. Tapi jangan lupa enggal-enggal ngelunasi utang, wa qada uddaini, terburu-buru ngelunasi utang ya sunah Kanjeng Nabi. Soalnya nek kepengin selamat, panjang umur, murah rezeki, uripe sehat, aja duwe utang, baik utang omong, utang duit, utang beras atau utang nadar karo Gusti.
Nadar boleh? Boleh. Tapi SK berlaku. 1, apabila nadar itu melanggar syariat, enggak wajib dituruti. Misalnya kayak ini. Ya Allah, umpamanya anak kula masuk SMA favorit, ya Allah, kula badhe nyolong pitike tanggane. Ya Allah, umpamanya anak kula masuk SMA negeri, ya Allah, kula badhe nyolong peleme tanggane. Itu ndak boleh dan tidak wajib dituruti karena apa? Melanggar syariat. Tapi jangan lupa kalau itu baik monggo, tapi dieling-eling mergane nadar konjenengan lupa dadi beban nalikane nang ora-ora mahsyar. Gini mungkin. Termasuk ada pertanyaan Mas Ulin ya, di dalam ini kan bulan besar, bulan haji, Dzulhijjah. Mas saya mau tanya, apakah saya boleh makan daging kurban saya sendiri? Ya boleh. Makan daging kurban jenengan kurban, kepengin dar kurbanin jenengan sendiri, ya boleh. Daging kurban dibagi 3, 1 untuk keluarga jenengan, untuk tamu-tamu sing pada rewang, sepertiganya lagi untuk dulur tangga teparo. Wong sugih mendapatkan tapi dibilang namanya hadiah. Nomor 3, wong-wong sing ora mampu. Jadi semua kudu rata, kudu merasakan seneng indahnya Idul Adha. Dan Kanjeng Rasul, niki pengetahuan, Kanjeng Rasul ketika sholat Idul Fitri, niki nek sholat Idul Fitri kados kemarin. Sholat Idul Fitri Kanjeng Rasul niku sebelum berangkat sholat Idul Fitri Kanjeng Nabi membatalkan puasanya terlebih dulu. Ora ketang ibune medang utawa nendegan utawa nepokari suweat, ora ketang prit, ora ketang roti. Lho ki roti model baru. Ora ketang roti mbora utawa ning ngemut dalam rangka membatalkan puasane. Membatalkan puasa sebelum berangkat sholat Idul Fitri niku sunah Nabi. Lah Idul Adha kebalikannya. Kalau ngenjang bulan besar haji bulan Dzulhijjah jenengan sholat Idul Adha, Kanjeng Nabi batalaken puasane setelah kondur saking sholat Idul Adha. Kenapa? Yang diinginkan Kanjeng Rasul adalah yang membatalkan puasa untuk sarapan di pagi itu membatalkan puasanya adalah dari daging kurbannya sendiri. Nopo mundut pupu kambing mboten, nopo mundut bagian belakang mboten, nopo mundut daging kambingnya mboten. Jeng Nabi mundut bagian kambing sing paling cepet diambil, kemudian matengnya cepet. Nopo Pak? Ati. Kanjeng Nabi ngerogoh niku daging sembelih, Kanjeng Rasul wedhuse kambingnya sembelih, kemudian diklebet apa dirumati, didedel wetenge diambil atine, dimasak-masake cepet mateng untuk sarapan Kanjeng Rasul, untuk batalaken puasane Kanjeng Nabi. Niki sunah Kanjeng Nabi. Nggih napa nggih? Berarti boleh makan? Ya boleh, kecuali kurban itu hasil dari nadare penjenengan. Kecuali nadar nopo kurban itu dari hasil nadar jenengan. Misalnya hari ini. Ya Allah, mamane kula ngenjeng diparingi sembuh ya Allah, kula diparingi anak kula lulus ujian ya Allah, kula bakal kurban ngenjang teng Idul Adha, ngenjang teng bulan besar. Katemahan tadi gelem ora gelem kudu nglunasi nadare. Dan misalnya saya bernadar ya Allah ini besok saya akan berkorban. Hasil nadar saya ketika Idul Adha ndak boleh makan daging korban saya sendiri karena itu hasil dari nadar saya. Itu mutlak untuk orang lain. Kalau yang biasa kita boleh makan, tapi kalau kurban hasil dari nadar sendiri yang bersangkutan tidak boleh makan kurban daging itu, dagingnya dewek pada pemangan utange dek. Ibu ini ngendika, aduh mas tahun wingi yang wis kadung kepriwe sudah terlanjur bagaimana? Apakah saya kudu nyembelih kurban maning? Ora usah. Ulama-ulama berpendapat yang masyhur fatwanya adalah pendapatnya adalah kalau ibu konjenengan kadung
makan daging kurbannya sendiri karena hasil nadare penjenengan, ndak perlu jenengan nyembelih malih. Kalau tiap tahun berkorban monggo, tapi kaitannya karo nglunasi nadare malih ndak perlu, cukup yang kemarin saja. Lah caranya bagaimana Mas Ulin? Caranya ulama-ulama masyhur ngendika, mazhab Imam Syafi'i, beliau penjenengan Imam Syafi'i ngendika, jenengan ora usah perlu maning nggo nglunasi nadar nyembelih maning mboten. Caranya adalah cukup mengganti berapa kilo yang sudah Anda makan, taruhlah kata 1,5 kilo, taruhlah kata, Mas kayaknya aku wingi ngarah-ngarah aman 1,5 kilo. 1,5 kilo mantep, jenengan teng pasar takon karo bakul daging. Bu, daging 1,5 kilo regane pira? Diuangkan monggo, ataupun wujud daging juga ndak masalah, diberikan kepada yang lebih membutuhkan. Karena tapi ditembung, Mbah Mas, kula niki awis sedekahan menika, mergane kula rin dilala kula urung ngerti ilmune, kula dilala mangan daging kurban hasil dari nadar sendiri. Caranya seperti itu. Nggih napa nggih? Nah, jadi niki antarane salat Idul Fitri kalian salat Idul Adha. Nomor 1 adalah akal, nomor 2 adalah agama, nomor 3 wal haya'u, duwe rasa isin. Kenang apa jaran nang Windusari orang ana sing ngormati, ya mergane orang duwe isin, mbok ora katokan ora masalah. Mbok keton lato-latone ora apa-apa. Keton torpedone ora apa-apa. Wong sapa, sapi, wedhus anapa, kae jaran anapa, orang duwe izin. Kenapa orang duwe izin? Lah karena jaran orang duwe agama. Kenapa orang duwe agama? Karena jaran orang duwe akal. Lah kita sempurna. Yo duwe akal dibalut dengan agama, ditambah dihiasi dengan rasa malu. Nomor 4 disempurnakan dengan wal amalu soleh, lakoni amal soleh. Sempurna masyarakat Windusari, yo duwe akal, yo beragama, yo duwe isin, yo berlakoni amal soleh. Amin Allahumma ya Rabbal. Pramila monggo kita buka dengan bacaan sholawat bayati mas nadanya bayati kersane masyarakat Windusari pinaring ono wilujeng selamat saking kersane Gusti. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Rabbi lahul asma'ul husna tusabbih lahul aqwan ilayya ranji'u kullu amrin kullu zaman wa kullu makan. Ya Sayyidi Utsmana, Sayyidi Utsmana, ya Khairan, ya Khairan, ya Dawal Ayyana Jagnani سيدي رب العالمين يا أهيل الجود والكرم يا رسول الله سلام عليك الله الله يا ربي عشاني
sugih tangga mula etine peteng landis doake kang apal Quran hadise seneng ngabirke marang liyane kafir dhewe gak dikateke yen isih kotor ati akale ya Rasulullah Allah Allah ya Rabbi عمن سيدي رضا الله Uripe ayam Roma ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding ibu kaulah wanita yang mulia derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung lagi terus mengandung lagi modelnya dalam metong ya tapi insyaallah anak-anak sing soleh alim amin nah, niki bakdo wulan sah napa wulan Ramadan rampung endingnya adalah kecekel swarga Allahumma wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa endingnya adalah fa innal jannata hiyal ma'wa wa amma man khafa maqama rabbih lan sapa wong sing padha wedi keagungane Allah ana srengenge ana gunung ana lemah hibab bagus cidakane Allah dadi tambah iman kita karo pangeran wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa lan ngengken hawa nafsune endingnya fa innal jannata hiyal ma'wa kecekel swarga masuk surga lewat pintu mana saja Allahumma. Nomor 2 orang-orang yang kepengin mulia Bu ternyata orang-orang yang kepengin mulia ndak lepas dari faktor tirakat ndak lepas dari faktor riyadhah, ndak lepas dari faktor prihatin. Jangankan kok menungso, hewan ana ula kepengin ganti kulit, maka ulane kudu gelem. Carane nulungsumi kudu gelem puasa. Ana babon kepengin endoge netes sae, maka babon ayam kudu gelem selikur dina ngangremi endog. Semua hewan jangankan sesuatu yang menggelikan contohnya ulat bulu kepengin dadi bagus dadi kupu-kupu melewati masa-masa puasa ketika dadi kepompong jangankan manusia hewan pengen mulia ya kudu gelem priyatin kudu gelem riyadhah kudu gelem tirakat nggih napa nggih. Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam munggah mudun tirakat munggah mudun Gua Hira tirakat perkalian Allah dekat dengan Allah 15 tahun munggah mudun Gua Hira mulia karena kersa tirakat dados endingnya Nabi Gusti Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Kita kan kadang-kadang ngendikane Al-Jailani mboten jari guru kula Al-Jilan karena apa dari negeri dari desa Jilan mulane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani 20 tahun
teng padang pasir dibimbing teng gurunipun Syekh Mubarak Al-Matsumi tirakat riyadhah selawet tahun dados Sultanul Aulia, pemimpine para wali. Jenengan nggih wali mur. Nggih napa nggih? Oh iya. Lah wong kadang kala kita ngerti apa syaratnya dadi wali? Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ala eling-eling inna awliya Allah, sak temene wali-wali ini Allah, kekasih Allah, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Orang duwe rasa wedi lan orang duwe rasa khawatir. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil, kabeh pasrakan karo Allah. Kalau kita mboten, jangankan seperti ini biasa, wong salat saja isin duwe wedi, salat be isin duwe wedi. Allahu akbar. Ki ngesuk nambah BLT apa ora ya? Allahu akbar. Ki ngesuk sidane badane jemu apa satu ki. Salat isih mikiri perkara dunya. Allahu akbar. Delala ono tawon ngangung-ngangung. Ibu fokus bacaannya apa fokus tawone? Iya ya kayak nyong. Ya ora beda ya kayak nyong. Allahu akbar. Delala tawone liwat ngangung-ngangung. Delala tawone tawon balu sing ireng gede. Sing ngentupe sakali nyut. Aduh. Ya Allah, batere nyong pada tintubi nyong ora. Lah, ono tawon Allahu akbar. Fokus. Bismillahirrahmanirrahim. Ngong. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya. Jarene ngaku pengen dadi wali, nyatane uripe prakteke sing duwe wedi lan kuwatir karo rezekine Gusti. Terkadang kita ora sadar ngomong, ya Allah ngesuk sinyong kepriwe, ngesuk sinyong ngarep mangan apa, sinyong ngarep ngesuk kepriwe, ngesuk mangan apa. Dengan kita ngomong ngesuk nyong mangan apa, kue secara ora sengaja, secara tidak sengaja kulon jenengan ngenyek karo Gusti, ngece karo Gusti, menghina karo Gusti, meragukan rezekine Gusti. Kulon nang wetengan nyatane nang nalikane nang rahime ibu 9 bulan 10 dina jenengan. Niku lho kan mboten Pak Kiai, kula niki bayi prematur 6 bulan 28 dina. Mulane aja heran gede dhuwur. Lho kan seperti Werkudara. Kepeng maksudnya Mas. Werkudara wayang itu kan kepeng. Loh, 9 bulan 10 hari kita di perut ibu, nyatanya apa? Allah jatah rezeki. Bayi ora kerja, bayi ora nambah BLT, bayi ora nambah THR, bayi ora ngode. Tapi nyatanya takang 9 bulan ya nyatanya diparingi urip karo Gusti. Jangan kita mengatakan ngesuk nyong mangan apa, ketone sepele, tapi kata-kata itu ngelukai, melukai, ngenyek, ngece karo Gusti Allah. Anggap Gusti Allah kuwi melarat. Anggap Gusti Allah ora mampu ngopaini masyarakat windo. Mulane walaupun sepele tapi aja maning-maning ngomong ngesuk nyong mangan apa. Kuwi sama saja kita menghina Gusti. Nggih napa nggih? Coba wali-waline Allah dadi diangkat dadi waline Allah goro-goro kersa prihatin tirakat. Kalau kulo tinggal-tinggal begini, nah hari ini nek kowe kepengin dadi waline Allah, ora usah perlu sing sembayang 1000 rakaat. Nek sembayang tahajud 100 rakaat, 1000 rakaat mengko esuk ora usah ngode mergane ngan. Sing penting siji kowe dadi bocah mulyakna wong tua. Gawe bombong senenge atine wong tua. Nomor 2, gawe seneng bombonge atine wong tua. Sing bagaimana? Yang memberikan ilmu pengarahan nasihat kepada kita. Sopo? Para guru-guru kita.
kiai-kiai kita. Allahumma. Kok ana bocah nang Windusari siji mulyakna wong tua kandung, mulyakna wong tua wujude mertua orang ana mertua ya wong tuane dewek, mantu orang ana mantu anane anake dewek. Nggih napa nggih? Wong tua loro mulyakna wong tua memberikan ilmu sapa para guru, para syekh, para kiai, para alim memberikan pengarahan dadi ngerti salat bagaimana caranya, ngerti wudu bagaimana caranya, maca alif bata kepriwe carane ngerti goro-goro kiai-kiai kita. Siji mulyakna wong tua mertua, loro mulyakna tuan guru kita, bocah niku ditresnani karo Gusti. Sing jenenge bocah, ana bocah Windusari kepengin mulyakna wong tua ibu mangkat kaji. Ora terima numpak mobil, ora terima numpak truk, ora terima numpak elep, ora terima numpak pesawat. Anggone mangkat kaji Windusari sampai Mekah Medina digendong nang anak lanang. Dadi melaku berjalan-jalan kaki antara Windusari Jakarta, Jakarta Lampung, Lampung ngulon parane Aceh, ngulon nyabrang segara dumugi Mekah Medina. Gendong wong tua melaku mangkat kaji abot napa mboten? Berat napa mboten? Awrat napa mboten? Abot berat susah. Tapi abote ketone abot, tapi hal itu tidak mampu membayar satu kali jeritan seorang ibu ketika melahirkan anaknya. Nggih. Mulane ora ana bocah mulya tanpa ridane wong tua, bisane Allah rida ya mergane wong tua paringi rida. Ridallah fi ridho walidain, sukhtullah fi sukhtil walidain. Allahumma ridane Allah ing dalem ridane wong tua, bendune Allah ing dalem bendune wong tua. Wali ora kudu sing sembayang 1000 rakaat, ora kudu. Sembayang 1000 rakaat, tahajud, engko esuke ora bisa ngode, mergane ngantuk, nyatane ora bisa nafkahi keluarga. Wong kewajibane lebih utama nafkahi keluarga, nguripi anak bojo. Nggih napa nggih? Coba. Dadi bocah mulyakna wong tua kecekel dadi wali, nyatane kekasih Gusti Allah. Para wali-waline Allah niku Sunan Kalijaga. Lho, Sunan Kalijaga Magelang kathah. Magelang niki kathah wali wonten Syekh Subakir, Gunung Tidar nggih. Gunung Tidar niku luar biasa. Mulane kenang apa diarani Gunung Tidar? Alas sing paling angker nang punjering tanah Jawa, pusering tanah Jawa, Gunung Tidar. Mien wong mlebu Gunung Tidar pilihane mung loro. Mlebu ngono nek ora mati modar. Mula-mulane dijenenge Gunung Tidar. Mlebu ngono nek ora mati modar. Saking wingite Gunung Tidar, saking angkere Gunung Tidar. Sunan Kalijaga 3 tahun lenggai tekene Sunan Bonang. Ini bukan secara fisik jagungi tekon, kemudian awake lumutan. Niku cara guru kula mboten kaya niku. Ini 3 tahun maknane iman, Islam, ihsan 3 tingkatan. 3 tahun kan suwe, maksude perkara istiqomah. Kon ngedep tekene sapa? Tekene gurune. Berarti dadi bocah sing taat karo wong tua, wujude seorang guru. Istiqomah taat karo guru. Nggih napa nggih? Sing diwaca ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum Sunan Kalijaga. Rampung pendadaran santrine Sunan Bonang, kecekel Raden Mas Said dadi wali, naminipun Sunan Kalijaga. Tirakat rin Sunan Kalijaga. Duwe murid Sunan Kalijaga, naminipun Mbah Cakrajaya. Matur karo Sunan Kalijaga, "Njang Sunan apa? Kula kepengin kaya sampean ngapa? Kepengin kaya panjenengan perkara pangeran." "Ya, mergane kowe pengin kaya aku, lakoni apa sing guruku perintah maring aku." "Napa Njang Sunan?" "Jakong,
sing diwaca ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Tapi Mbah Cokrojoyo wong Jawa, asli Jawa, duwene hono caraka, kon maca hijaiyah huruf bahasa Arab ya rada kangelan, metune ya tetep Jawa. Ya Hayyu ya Qayyum metune yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayumu yo kayuku yo kayuku yo kayumu alase kobaran alase kobong, tapi wong ditresnani karo Allah Mbah Cokrojoyo paringi slamet geseng awake terkenal lenjeng Sunan Geseng murid Sunan Kali. Kita kenal Sunan Kalijogo sampai ke bawah sampai pada kiai kita ini yang namanya kita nyembah karo Allah nembe nyuwun iyyaka na'budu wa iyyaka lanjutane ihdinas siratal sing lempeng sing kepimen yang bagaimana sing jalan yang lurus siratal ladzina an'amta alaihim jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Apa maknanya? Kenapa bukan sirotoka jalannya engkau ya Allah? Kita sadar diri, kita tidak bisa langsung mundut ilmu Allah, tidak mampu. Sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Kan hari ini kan pada ngomong rosa melu kiai. Kiai anak kalane salah langsung pangeran, langsung jengkan nabi. Langsung Quran, langsung pangeran bae sing ora salah, langsung jenapi sing ora duwe salah, kiai ya ke anak kalane salah, kiai anak kalane luput, pangapunten. Wong Quran saja mengatakan siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalannya orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Berarti sapa? Jalannya para guru-guru kita yang telah lampau. Kita bisa kenal alibata gara-gara siapa? Gara-gara kiai. Kita bisa kenal ngerti sholat, gerakan ruku sujud gara-gara siapa? Gara-gara kiai. Quran mengatakan ayo pada sholat, tapi Quran tidak memberikan tata carane sholat. Sing memberikan tata carane sholat adalah kanjeng Nabi. Lah kita orang bisa langsung kanjeng Nabi. Kudu ana sanad keilmuan. Mulane dari baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punya putri namanya Sayyidah Fatimah. Dinikah oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Punya putra namanya Sayyidina Hasan Sayyidina Husain. Dari jalur Sayyidina Husain punya putra Sayyid Ali Zainal, punya putra Sayyid Ali Zainal Abidin, punya putra Sayyid Muhammad Bakir, punya putra Sayyid Ja'far Shadiq, punya putra Sayyid Ali Uraidi, punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib, punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi, punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir, punya putra Sayyid Ubaidillah, punya putra Sayyid Alawi Awal, punya putra Sayyid Muhammad, punya putra Sayyid Alawi, punya putra Sayyid Ali Khalil Qasam, punya putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat, punya putra Alawi Amil Faqih, punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir, punya putra Sayyid Abdullah Khan, punya putra Ahmad Jalaluddin Khan, punya putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir, terkenal Syekh Jumadil Kubro. Jumadil Kubro ulama ahli Quran. Ulama ahli Quran ngundang ulama Persia namanya Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi, gonumbal Magelang, gonumbal Gunung Tidar, namanya Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi. Al-Farsi berarti kang Persia, ulama ahli hikmah, ulama ahli tumbal. Diundang ulama dari sana, diundang ulama Numbal Magelang, namanya Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi, terkenal Syekh Subakir. Nggih. Tugasnya Sejumadil Kubro ulama ahli Quran ngapa? Mulang Quran, mulang sholat. Tapi begitu sholatnya sudah mulai bagus, ternyata Merapi jeblok, ternyata gelut meledos, ternyata semua gunung nang tanah Jawa waktu itu meledos kabeh, urek kabeh, watu kabeh, bingung. Masyarakat menyelamatkan diri masing-masing. Akhirnya mergane bencana datang, masyarakat sing mone bisa sholat ora kober sholat, ketungkul nyelametna awake dewek. Sementing selamat. Saya cuma teliku prihatin.
Ora dadi carane kaya kiye. Merapi dipegang oleh Syekh Jumatil Kubro. Merapi ben ora hureg, ora memakan korban jiwa. Syekh Jumatil Kubro wong ahli Quran, ternyata gunung wedine karo Quran. Gunung diwacakno Quran. Lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasya. Tila gunung gedene kaya wedine karo Quran. Merapi wedine karo Quran. Ayate ana, Qurane ana di dalam surah Al-Hasyr. Almarhum Mbah Marijan ketika Merapi hureg Mbah Marijan prihatin, mundut kendang maca kidung nggo nglerem amuking sapa Merapi, nggo ngleremaken pangamuking Merapi. Mbah Marijan maca kidung donga Jawa sing digawe tembang. Napa jenenge kidung kacer. Kidung kacer diwaca men Merapi ora ngamuk. Apa yang terjadi semakin kesini diteliti oleh para kiai, barang diteliti ternyata kidung kacer adalah jebule adalah terjemahan dari lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasya. Tila itu di dalam surah Al-Hasyr. Mbah Marijan wong Jawa duwene hana caraka tata sawala padha jayanya moga diwulangi besar pertu kangelan metune tetep Jawa. Al-Hasyr metune kacer. Metune apa? Kacer. Loh, ini kan pengetahuan yang kadang-kadang kita tidak mau tahu dengan budaya cerita kita sendiri sudah melupakan sejarah wong Jawa. Saya cuma dulu kubro nang tanah Jawa Mojokerto. Punya putra namanya siapa? Namanya Maulana Malik Ibrahim Asmoro Kondi, terkenal Sunan Gresik. Gresik punya putra namanya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel. Ngampel punya putra namanya Sayyid Makhtum Ibrahim Sunan Bonang. Bonang punya adik namanya Sayyid Syarifuddin Raden Qasim Sunan Derajat. Bonang Derajat punya murid Raden Masih Sunan Kalijogo. Kalijogo muridnya kathah kari milih sing endi, tak ambil dari jalur Jamiah Nahdlatul Ulama. Sapa Sunan Kalijogo punya murid sampai kepada Mbah Cokrojoyo Sunan Geseng. Sunan Geseng ilmune kepada Pangeran Benowo, kepada Pangeran Sambulasem, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sofyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim, kepada Syekh Abdul Wahid, kepada sampai ke bawah kepada Mbah Asy'ari, kepada Hadratus Syekh Hashim Asy'ari. Mbah Hasyim Asy'ari menikah dengan Bunyai Nafiqah, punya putra namanya Mbah Wahid. Hasyim menikah dengan Nyai Sholihah binti Bisri Samsuri, punya putra namanya Abdurrahman Wahid utawa Mbah Gusdur. Turunan ilmune kecekel, sanad ilmune kecekel, nasabe keturunane kecekel. Wong Jawa aja ilang Jawan. Ini ku nek jalur NU, siki nek jalur Mataram, Magelang ini kan Mataram. Plate AA napa AB? AA, kalau saya kan R. Orang ngapak, orang kepenak. Ya oh ya. Ya Pak Tentara kan Kabunganten iki, Pak. Siap. Kabunganten. Ya nek nyong kan maos. Sing duwe Segara Kidul. Allahumma sholli ala Muhammad. Wah, kula pesisir selatan. Lah, sapa mau? Oh, jalur Mataram. Iya, wis belang kencot maning soalnya. Lah, Masya Allah. You know kencot. Pol, yes. Pol kencote. Jalur Mataram. Sunan Kalijogo punya murid namanya Ki Gede Pemanahan. Pemanahan punya putra namanya Danang Sutowijoyo, terkenal Panembahan Senopati. Panembahan Senopati punya putra namanya Hadi Prabu Hanyokrowati, punya putra Sultan Agung Hanyokrokusumo, punya putra Amangkurat I, punya putra Sri Susunan Pakubono I, punya putra Amangkurat Papat. Mataram dipecah dadi loro, Jogja karo Solo zaman Amangkurat Papat. Sing Jogja Mangkubanan Pakualaman, Solo Mangkunegaran Kasunanan. Sing teng Jogja
dari Hamengkubuwono 4 menurunkan Hamengkubuwono 1, Genti Hamengkubuwono 2, Genti Hamengkubuwono 3, HP3 punya istri selir namanya Dewi Mangkorawati, lahir seorang anak tanggal 11 November 1785, nama kecilnya namanya Raden Mas Mustohar, bareng gede Raden Mas Ontowiryo, bareng gede Pangeran Diponegoro. Nggih, wong Jawa aja ilang Jawane. Karena kemarin apa bukti wong Jawa ilang Jawane? Yo kemarin viral ono lagu Joko Tingkir ngombe dawet. Itu bukti Pak Kiai, itu bukti wong Jawa melupakan sejarahnya sendiri. Sing dieling-eling, sing bangsa luar-luar kana, sing dieling-eling ana Zeus duwe bojo Hera, duwe anak jenenge Hercules. Kan kaya niku, pangerane wong Yunani kan niku. Gusti Allah lanang jenenge Zeus, Gusti Allah wadon jenenge Hera, bojo dua anak jenenge Hercules dan sebagainya kita pelajari. Iya, itu pengetahuan biasa. Singgone dewek dipelajari menora ilang sejarah awake dhewe. Ono lagu Joko Tingkir ngombe dawet, bukti wong Jawa ilang Jawane. Joko Tingkir walaupun nama samaran, nama panggung, nama viral kaya para wali. Sunan Kalijaga namanya siapa? Sunan Bonang namanya siapa? Adan. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mangke donga ingkang kepareng donga Pak Kiai Rahmat. Pak Kiai. Donga pamungkas. Nggih. Alon-alon nggih nyuwunaken kali Gusti Allah niki lagiatan malaikatnya pada liwat Allahumma. Malaikatnya pada terutama Israil liwat nggih. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid dinina wa afatan fil jasadina wa barakatan fil rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al madinah wa rahmatan indal madinah wa maghfiratan ba'dal madinah. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil madinah najatan minan nar wa lawangil hisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Lapet kula pangapunten muga-muga barokah Allahumma. Tur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.